Pak, sampean diutang aku ya? 50 lho. Oh iya, Bu. Iya, sampean diutang aku. Oh. Minta kai. Iki nggo aku ya, Pak ya? Berarti utang murung ya? Lah iku wis tak kai 100. Lah iya. Iki kan dikei. Iya. Ya iki lho tak kai 100. No. Maksudnya piye, Pak? Maksudnya ya iki tak kai 100. Iki kan sampean kei, duduk bayar utang toh, Pak. Nek sampean nek bayar utang kan ngomongnya ngene. Bu, iki duit 100 sing 50 ge bayar utang, 50 PN kan ngono. Lah sampean nek ngomong. Yo alah. Dadi ki mangke kon nekai. Iya, iki lah tekku jadine. Nya, Bu, aku bayar utang 50. Nah, ini baru bener ya, Pak ya. Kan yo kudune nek nyar utang iki diterima. Matur suwun. Pinter kowe, aku di gua bloki meneh iki. Lho, sik, Pak. Sik, Pak. Mrene. Apa meneh? Sikilku ngandi, Pak. Dah. Emang piye ceritane? Alah, Bu, aku mau nunggu. Coba dulangi meneh. Emang piye ceritane? Ini, Pak. Ngene, Pak. Terus. Terus ngene. Terus ngene, Pak. Lah kok lho, nanti Pak sikilku, Pak. Loh. Iki lho, Bu, nunggui. Kowe kaya ngelawak yo an. Gue kaget aku sikile ilang. Enak wae garapamu ge. Aduh.